Waosan cariyos cerkak kanthi irah-irahan kekancan ing saben jangkah. Anggitaning Syifa Aliza Kirani. Bima lan Ardi wis dadi kanca sejati wiwit cilik. Saben dina dheweke dolanan bebarengan ing sawah sing ijo, mlayu-mlayu ing pinggir kali sing bening lan guyonan nganti wetenge lara. Saka dolanan cilik nganti sekolah, loro-lorone tansah bareng. Ora tau pisah nalika seneng utawa sedih. Persahabatan kuwi ora mung babagan dolanan, nanging uga babagan ngerti lan ngewangi kancane nalika butuh. Saben sore sakwise sekolah, dheweke kerep ngumpul ing pinggir kali utawa wit gedhe ing sawah. Ing kono dheweke nuduhake rahasia, cerita babagan sekolah, lan ngrungokake masalah siji lan sijine. Kadang-kadang dheweke ngerancang dolanan utawa cerita sing imajinatif, gawe saben sore dadi petualangan cilik sing nyenengake. Ing wektu kuwi, Bima lan Ardi saya cedhek, ngerti carane ngetukake lan ngewangi kancane nalika angel, lan ngrasake yen kekancan kuwi luwih saka guyonan biasa. Sore iku, nalika dheweke mlaku bali sekolah, langit dumadakan dadi mendung. Awan meteng mlebu desa, angin wiwit kenceng lan udan deres ora suwe teka. Bima lan Ardi lagi nyebrang pinggir kali sing biasane dilewati. Nanging saiki banyune dhuwur lan wiwit deres, gawe Ardi mandeg, kademen lan wedi keseret banyu. Bima, aku wedi. Banyu iki kaya nyeret aku ora kuat. Kandhane Ardi, tangane keder nyekel tangane Bima. Bima mesem lan nyekel tangan Ardi luwih kenceng. Aja wedi Ardi, aku bakal mlaku bareng kowe. Saben langkahmu aku ora ana sing bisa misahke dhewe. Suwene dheweke ngomong, Bima katon tenang nanging tegas, gawe Ardi rumangsa ana pengayoman. Ardi mandeg maneh, ripat ngelus-ngelus banyu sing kaya bakal ngrebut dheweke. Nanging, apa yen aku tiba? Aku ora pengen nyusahke kowe. Kandhane, ati isin nanging rumangsa butuh dukungan. Bima nyekel pundhake Ardi lan ndeleng matane kanthi serius. Kanca sejati ora mikir kowe nyusahke. Aku ana kanggo kowe. Yen kowe lemah, aku bakal ngupaya. Ayo adewe nglewati iki bareng-bareng. Udan tambah deres, angin ngrambati rambut lan klambi loro-lorone teles kabeh. Nanging amarga ana tangan sing tansah nyekel, Ardi rumangsa luwih wani lan wani mlaku maju. Saben jangkah alon-alon nanging tetep teges, gawe dheweke sadar yen kekancan iku luwih saka dolanan utawa guyonan. Nalika mlaku, Bima pisan-pisan narik tangane Ardi supaya ora keseret banyu. Ardi ndeleng kancane sing wis bareng saben dina lan rumangsa lega lan percaya. Matur nuwun Bima, aku saiki ngerti apa tegese kekancan sing sejati. Kandhane karo mesem alus, atine lega lan seneng. Sakwise udan wiwit terang lan langit dadi cerah maneh, Ardi lan Bima lungguh ing pinggir kali, teles nanging lega. Ardi ngrangkul pundhake Bima lan mesem. Aku ora nyangka kanca sejati iku kaya iki, ora mung guyonan, nanging tetep ana nalika aku susah. Bima mesem, kekancan kuwi kaya udan, kadang deres, kadang angin kenceng, nanging yen adewe tetep bareng, ora ana badai sing bisa mecahake adewe. Dheweke loro-lorone krasa lega lan luwih ngerti makna kekancan sing sejati. Nalika Bima lan Ardi bali menyang desa, dheweke ketemu kanca-kanca liyane sing padha dolanan. Nanging pengalaman udan deres mau gawe Bima lan Ardi ngerti yen kekancan sejati ora bisa diganti guyonan utawa dolanan. Iki luwih saka kuwi, janji saka ati
sing ora diucap nganggo tembung nanging dirasake saben jangkah. Saka dina iku, saben udan sing deres, Bima lan Ardi tansah kelingan janji. Aku ora bakal ninggalne kowe. Kekancan kuwi dadi luwih kuat, luwih teges, lan luwih berarti. Dheweke ngerti, kanca sejati iku ora mung ana nalika seneng, nanging uga nalika angel, nalika wedi, lan nalika butuh dukungan. Lan saben sore, nalika langit peteng lan angin wiwit kumilir ndek desa, loro-lorone tansah bareng, mlaku, guyonan, nanging saiki kanthi rasa tresno lan perhatian sing luwih jero. Kekancan iki ora bakal luntur nganti kapan wae.